Ya ngertimu golek pitik danamu mek gur 150, 200, 300 lho Mas. Ya koncone susi pre lemas. Mbok sing enek kemundakane 1000, 1500 ngono lho. Dadi peternake ben iso mikir ngono. Lah wong 200, 300 njaluk video jajaran sing apik. Ya lemes no koncone. Ya sekali-kali ngono kuwi mbok ya sing rada larang titik ngono lho maksud kuwi. Dadine kaya sing peternak ngene-ngene iki ben apa wi ben nganu apa jenenge wi ben semangat lak ternak ngono lho. Lah wong kulkas ternak jajaran apik 300, njaluk video, foto kaki. Wah, kondisine piye Mas ngono. Mumet tau jaran nganu sampean iki. Wah, jan mumet ngene iki. Ora mumet piye wong njaluke danane sakmono kok. Ki njaluk sing apik ora lemes koncone. Lemes.